Darane aku mung dikon anggup kelining klopo sekate iki. Taran dene wis lamun sasi wis pirang sasi. Yen dino pirang dino aku babar pisan orang ngrasakake. Saiki aku wis bisa mikir. Nanging kena diarani wong sing kelangan keblat. Syekh Maloyo. Oh, guru sejati. Kula nyuwun pitedah guru sejati menika tlatah pundi. Pundi larang disikil di kula pundi wetan. Banjur kudu tumindak kepriye aku. Yen klapa wis ora gelem menengah. Kaporo minggir. Mau aku kepedhok saweneng wong. Mesti akeh pawongan sing padha kumpul. Yang perlu padha dak tiyo marang aku. Kagawa sandang aku wis ora rupa sandangan. Oh, mama. Mama, kowe wis sepiro gedhemu kowe, mama. Tak rewangi kaya ngene, mama. Becake anggonku kepengin mboyake kowe tembe. Jalaran aku sawijining kanca. Sawijining wong tuwa wiwit kowe lahir nganti sepreme babar pisan kena diarani aku ngembang kowe ora makani yo ora apa kowe kuwarasan mama kowe mama kowe sing sabar ya kowe mama upama wong ngombe ngono ketan nula-nula. Yang mangan ketan utang-utang. Syekh Maloyo. Syekh Maloyo. Kulo kedah tumindak kados pundi. Klopo sampun ngajak minggir Syekh Maloyo. Menika tlatah pundi Syekh Maloyo. Guru sejati. Guru sejati. Tedhaken kulo dateng margi ning kalersan. Tedhaken kulo dateng margi ning kawilujengan. Sejati. Sarikin. Oh, Syekh Maloyo. Syekh Maloyo. Kudu kula Syekh Maloyo. Kene-kene ayo podo lungguh merlidan kang kepen. Jenengan guru sejati sampun wonten ing salinging kula kepareng kula ngaturaken sungkem kula guru sejati. Iya ya. Wis dak tampa. Amung bali kuja paestuku mulai pamparana sakjin. Mugi yo ndadosaken teguh iwana utawi kekiyatan kula ing salebetipun kula ngayah ayahi dawuhipun sang guru sejati. Monggo ndadekake ngungun penggalihku sausih weruh marang kahanan. Yen to kowe kepengin nyumurupi laladan kang mbok ambah iki pancen wis ngantek ana ing sabrang iki dudu ing tanah Jawa menika mboten ing tanah Jawa iki bumi sabrang ana sing menika tata pundi sang guru ora adoh saka papan kene iki ana sawijining katon katon Palembang inggih. Ya mbok menapa yen kepareng kang mubeng dumadi kowe kudu tumeka ning papan kene. Malah kena kanggo neter marang antep pas janing ati. Waton sira madhep mantep aja nganti mandhep temulah anggonmu ngayahi kewajiban. Saking aku iku yen kanthi karep aja maras marang kaing dina kang kudu ditindakake. Ya sinadyan ta iku sakwilang luweh sak jering sak warsa, dhewe wilangane setahun. Inggih, Sang Guru. Lah yen pancen durung katekan kang dadi karepmu ing kono isih kena. Ndarbeni panyuwun marang ngersane Gusti kang mumpuni. Semekaten-mekaten Sang Guru. Yen ta banjur kandhek saka panemumu dhewe wis samene taun kok durung ana kasenyatane lan durung bisa ketemu karo anak lan bojomu, banjur kowe bakal mupus apa rae maneman kang wis mbok lakoni? Laras dawuhipun sang guru sejati. Aku gura bakal nuduhake piro suwene anggon bakal entuk
margane Kang Mulyan. Mergo telung prakara menungsa ora diwenehake nyumurupi kedadian ing alam donya. Inggih, Sang Guru. Ji. Tibaning pasti wong kang temekaning pati, ngerti? Inggih. Pindu. Ketemuning judo. Telu. Ketemuning Kang Mulyan. Mekaten Sang Guru. Dadi manungsa mono mung wenangi guhake. Nanging kabeh ana astane Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres Sang Guru. Lah bisane kelakon kudu nuku dening laku ya tapa brata lan sak panunggalane. Mekaten Sang Guru. Kalebu apa kang mbok lakoni? Inggih. Mung ngene ya Saridin. Inggih. Sawetara iki pancen isa akeh kelakon kang bakal mbok lakoni. Utawa kowe uga bakal nemoni kedadian-kedadian lan malah kaporo kowe kang kudu melu cawe-cawe prakara kuwi. Nggih. Dadi ing kene kowe aja banjur duwe rasa semungah songaran dupeh lan jubriyo. Upamane kowe gelem tetulung marang sapa wae. Aja mbok katonake anggonmu tetulung. Nggih, leres sawipun Sang Guru. Lan aja pisan-pisan kowe melek pamrih. Yen kowe tetulung ora mbok wartake marang sapa wae ning kowe ndek pamrih. Kuwi ya kurang prayoga. Kurang resik. Nggih. Anggonmu tetulung. Dadi yen gelem tumandang ugasan rame ing gawe sepi ing pamrih. Menika kula estu agem Sang Guru. Iki mengko yen to kowe mranggule lakon ana ing Palembang. Kuwi aja gusah-gusu anggen bakal tindak. Iki sak ya anggen menapa sing ati-ati sing permati aja nganti kleru. Mergo ing kraton Palembang mongso kala iki pancen rada kisruh kahanan. Iki Sang Guru. Saridin, dados kula menika mangke kedah ndarat tumuju dhateng kraton Palembang Sang Guru. Iki wis caket ngono. Dadi upamane kowe lumaku lelahanan, alon-alonan, iki kira-kira ya laku setugal dina. Rajin klopo sekantet menika menapa perlu kula tilar menapa kedah kula beto Sang Guru. Ya ora ning iku minangka dadi sangumu. Utamane iki wis ana ing gisiing samudra. Iki Sang Guru. Kuwi apa mbok simpen ya kena, mbok gawa ya luwih prayoga. Marga iku sangumu megalari kok kowe nglakoni ngrumbang kang sisanan. Kanggo meter, kanggo nyudo marang abote ngrasamu, ya mau kudu dientengake sumarah seneng wae pasrah kalian ing dandel. Nah, nggih. Kowe bukan nemoni kowe ya. Samarga-marga yang kowe gelem tetulung ing kono kowe mesti bakal ketemu karo wadon. Nggih. Rasa rengkun kaya dening bojo. Kuwi mung rasa lahir yang ngarep karo bojomu ya kuwi kang mbok petuki kuwi. Mekaten iki bakal adem. Apa bisa nindakake kadarman. Upamane ana wong wadon kang ing kono ditinggal kalan bojone. Nah kowe mituturi. Ya mituturi. Mekaten sak. Kowe ngandani karo wadon iki mau kaya dene kowe ngandani bojomu dhewe. Inggih. Aku mung kanggo pengarem-arem. Inggih. Ayo aku ana bocah nangis. Luwih-luwih sak pantarane anakmu. Aku ya mbok neng-neng yen kowe nduwe apa-apa. Wene ana apa didulani apa-apa kang tundane bocah iki iso meneng ra padha wae wis ngomong karo anakmu. Inggih kula rasaken leres gawipun Sang Guru. Lah kula kedahipun mangke kados pundi tumindak kula menawi kula sampun ngantek wonten ing tlatah Kabupaten Al-Kasultanan Plembang Sang Guru. Ngene Saridin, ing ngarep tak kandhake kudu ati-ati. Marga ing kraton Palembang ana lakon pager ngrusak tanduran. Ngrusak tanduran. Monggo limrahipun pager menika kangge njagi kawilujenganipun tanduran. Teka Sang Guru ngendikaken menawi pager mangan tanduran. Ayo sing kirang damang anggen kula nampi Sang Guru menika. Yen kowe kepen ngerti tekane, besok yen sore Palembang ngerti. Wis cukup sedene kali iki. Masak kuwi. Peti kula ndarak dibene nyantek kuwi. Sang Guru. Sang Guru. Sang Guru.
ilaha Muhammad ya Rasulullah. Ayo senajan mung manungsa lumrah, nanging tanpa ses maloyo ya Kanjeng Sunan Kalijaga rumangsa peteng jagate sawijin. Saiki kanthi pitutur sang tansah ketok momong. Mala wis ana. Lontong-lontong sepanjang yen aku kejaba bisa bali ning tanah Jawa. Bisa kepethuk anak lan bojoku neng kanthi dalan aku lumawat aning Kasultanan Palembang sing rada kodeng kok sasmitane kok ana pager mangan tanduran. Ya coba ora ketan ngabot sik klapa iki ya tak galane kok melombe sik dadi lantarane aku yen bali kudune nyabrang meneh ana satengah segara. Saya curungin buat muka-muka kepada tahu kali aku tak takut. Oleh kabupaten Palembang ini beriye aku. Omongannya apa ya bisa? Nanti omong aku apa? Guru, guru jual banget. Mama, mama. Yeah.
yang kami balani sungai selam. Aning, dikira malah kudu gede panutuh kumarang Pangeran Sangkar Tinggi. Sangkar Tinggi, kulo sih. Yang bener ature Mas Patih Sultan Sakar. Dikira malah kowe toh sing kudu duwe siji bahan. Peparang kulo munjuk, mun meso dalem. Mbok pilih mangkik pinanggih klen tu atur kulo keparing maringi pangapunten dateng kalapatan kulo kan. Iya, iya. Nanggapi aturipun Kiroko Patih Sultan Sahari. Munjuk on meso dalem. Yang negari dalem yang kasultanan paling bangsa menika tukul resah. Engkeng damel kapitu naning sedaya para kawula Narapradeng kasultanan paling bangsa. Menika mboten mokal sini. Menika mboten elok. Sebab kulo pamekaken negari Palembang kulo pamekaken sapu ing sampun mboten wonten sowipun. Lho, benar dalem jumeneng ratu sampun mboten wonten wibawanipun babar pisan. Tansah namung disepelaken dhateng para kawula kalebet para grayak, para brandal ing salemah kuwon wonten pinggiring pesisir ing Palembang kang masuman. Apa aturmu kuwi wis to? Pikir luwih dhisik, sangat inggih. Kapsuli. Ya ana kejadian kaya ngono kowe mratelake. Kasabab ingsun wis ora duwe nikawi bawan. Diremehake disepele. Mari. Iki apa ora bebasan kowe nepak banyu ing lodong bakal muncrat ana ing pasroyanmu dhewe. Sebabipun kasus punjo. Ngene. Ingsun kalawan lagi Mas Sangkar Tinggi. Mari. Iki sanajan kalungguhane beda. Ana ing sahandhap panguwasan ingsun. Nanging ing bab nanggung rembuk praja Palembang iki kalebu si Adi jaran si Adi ibarate bauku tengen kena ngopo kok mung tansah kendelan ora tumindak apa-apa malah ket kakang Sultan Sahari matur ana ngersaku manah kula tuwuh kuwatos yen kula mangke dipun dakwa badhe nggih mungsuh kalganing kasultan Palembang. Sebab Narapradha mboten sami pemanggihipun Kang Sultan. Wonten tiyang sarujuk dhateng kula, nanging menawi saperangan tiyang iki mboten cocok dhateng kula Kang Sultan. Kaya ngono. Aning iki ngene. Radi Mas Sangkar Tinggi sumadiya ta madhangake pepenging negara Palembang. Menika dadi bahan kula. Rawe-rawe bathi kula rantas, malang-malang bathi kula putung Kang Sultan. Lah ra ngono ta. Dadi ayem penggalihku. Ari. Sultan Sahari. Kulo, wis ing bab kuwi wis ana kesaguhane Adi Mas Sangkar Tinggi, aja sok kuwatirke. Iya, liya sapa kuwi ana bab sing dadi penggalian. Kados pundi Kanjeng Sultan? Ingsun wis sepuh nyang diparane ya mung kari ngenteni timbalane sing gawe urip. Lan temene ingsun wis gandrung lan nyidam memani sing pati. Mongko putrane ingsun Alam Shah isih timur ya muka-muka wae ya sepaning seniki diparingi dawa sapa sawetara ngenteni agale si Alam Shah sinuwun sampun lajeng tintrim ing penggali senajan ingkang sinuwun menika sampun yuswa pitun lan kula mireng unjuk aturipun Kanjeng Pangeran Sanggar Singgih. Sampun tetelo negari Palembang menika wonten resah namun Kanjeng Pangeran sampun nyaga. Manah kula tumuwuh. Perkawis Kanjeng Pangeran Alam Shah sak menika ingkang sinau wonten ing pamulangan lho. Mbok menawi mangke yen ingkang mau kuwaos ngijabah ingkang dados panuwun. Ing raning menika inggih putrane Narendra mboten badhe kekilapan sinuwun. Perkawis menika sampun ngantos menggalih. Inggih menika jenengipun sampun yuswa. Kula minangka pepatih wonten ing Palembang, senadyan kados pundi kemawon, kula dipun lairaken wonten ing bumi Palembang. Badhe kula rungkepi. Garis sing pekesken kula upaminipun dening praloya, inggih badhe kula kasaken tangan kula kae. Sebab menika satunggaling jejibahan. Dene yo wonten kawula ngaturaken bilih ingkang sinuwun menika sampun kirang merbawani. Ananipun kados mekaten menika mboten rayogi.
inggih dados Narendra menika minangka pangayoman ingkang gadhah dadi banyeng ing ateging negari tentreming negari menika para kawula minggah para Narapraja. Dadi yen ingsun cilik ati saya gawe gegas ing para kawula. Inggih. Lah iki ngene wae mumpung ing pasewakan iki pepak Adi Mas Pangeran Sanggar inggih uga sowan ana ing ngersaning. Nyawe kane aja nganti kasluping mangsa ngono. Kersaning sun ayo liya dina. Ingsun sumedya minisudha putraning sun Pangeran Alam Sah bakal ingsun lintiri gawe bawane. Panadyan to isih timur ngono. Kepareng sepisan malih nunjuk kono sun. Iya, kepiye Sanggar? Alam Sah nomo lari dereng ital pupuk lempuyang iku. Mongko menika perkawis negari. Menapa mboten badhe tuna dungkap anggenipun ngasta jantraning pemerintahan wonten negari dalem ing Kasultanan Palembang yen panjenengan dalem mitadosaken dhateng Pangeran Alam Sah putra dalem ing dereng yuswa. Menawi ndharatur kula sinuwun pesa pilih ing negari dalem Kasultanan Palembang ugi kathah para nayaka lan para sentana ingkang kapitados sawetawis makili wonten ing negari dalem Kasultanan Palembang ngasta bandang pengalaman ing negari Kasultanan Palembang momong sedaya para nayaka ing pinten-pinten tatah menika mawi dhateng kula sebab Alam Sah menika lare kang maksudan. Ya, dadi bakune kowe nguwaterake. Kula ngopo? Ngopo gempiling kawibawan dalem rangrisaing negari dalem Kasultanan Palembang? Sebab kula mboten ketang sak megaring payung ugi gadah wewengkon ing Kasultanan Palembang kang masuk. Dadi pepetunganmu Alam Sah kuwi durung di sandangi prabote kawicaksanaan. Nah, ten saking pemanggih. Lha ning ngene sanggar nggih. Ing Praja Palembang iki uga kagungan pujangga siji loro pinituwaning prabot praja kang jeneng Nayaka Praja luwih-luwih Mas Patih Sutan Sahari kang wis kebak ing kawruh kaprajan. Iki saka pengrasaning sun tak kira wis ora bakal turut kang yen Mas Patih Sutan Sahari menehake kawruhe ing Tata Praja. Sepisan kuwi angka lorone ayo wis ora kleru yen Alam Sah kuwi ingsun paringi kalungguhan sultan ana ing Praja Palembang. Ingsun uga ora ngilang-ilangake lelabuhane Adi Mas Pangeran Sanggar Singgi. Lho yen kula ngaten mboten badhe tumongol congol wong ngerso dalem kula kepengin dipun sampiri sedhi bahan mengku negari ing Kasultanan Palembang menika babar pisan pun. Namun kula menika ngaturi pamrayogi supados ing akhir tembenipun menika mboten wonten lampahaning kengkirang prayogi tumraping negari dalem Kasultanan Palembang. Kaya ngono, syukur-syukur yen mulung atine siyake ing bab kuwi. Lara upama Alam Sah kuwi dadi sultan ana Palembang ra ya padha wae karo siyake. Alam Sah bisa tumindak uga sangka panuntune Adi Mas Sanggar. Di Kanjeng Sultan kula kepareng omatu. Dadi atur apa pranesane? Cinta Kanjeng Pangeran Alam Sah menika badhe dipun jumenengaken dados sultan menika sampun wonten sakleresipun. Lah menika putra panjenengan. Nanging gandeng menika tasih timur Kanjeng Sultan. Mbok inggih prayogi. Menawi to Alam Sah menika dipun suwitaaken wonten ngersanipun Maha Guru. Kersanipun buntas anggenipun olah tata kakadan. Dados menawi ing mangkenipun Pangeran Alam Sah sampun wekdalan saking kersanipun Maha Guru mesti kemawon dipun ayomi sadaya para kawula lan piyambakipun saged ngayomi sadaya kawulanipun Kanjeng Sultan. Tak kira nek Alam Sah ora perlu dadah sinau marang pawiyatan luhur. Wes ora ndadak sinau nek putra ratu kuwi ya dadi ratu. Nanging kirang prayogi Kanjeng Sultan.
benten menawi sekolah wonten ngersanipun mau guru menika sak mboten-mbotenipun menawi kedalan wonten pangulangan agung menika benten lan wonten bobotipun Kanjeng Sultan. Ya wis tak turuti wis. Samubarang panyuwunmu tak turuti. Mas Pampik kula apa ana pawiyatan luhur ingkang patut dadi pagurone putra ningsun Pangeran Alamsa. Iji, keparang unjuk. Senalipun lah satu ribu karwotan. Senadian putra ning ratu mesti dadi ratu. Ning tumrap ngasto kaprajan iji kedah sinau. Sebab ngasto kaprajan mekaten, iji kedah tiangkeng takap takap tanggal jarak. Pramilo sinuhun, perkawis olah kaprajan lan pasinaon menika sampun wonten ketentuanipun. Sumangga lajeng dawuh kados pundi kersanipun badhe nyinaken Kanjeng Pangeran Alam Sah mangke sasampunipun medal saking pasinaon sasampune lajeng dipun paringi kawibawan Pangeran Adipati Anom menika caranipun kekilapanipun menapa rening Kanjeng Sultan ing ngasta pengadilan wonten ing negari Palembang mriki. Yang kula langkung rujuk sangat sih. Ya lek tenane mono. Ature prameswari mau wis tak. Miring. Lan ingsun uga wis mawas diri. Miring, sanajan to ingsun iki sinandangan panguwasa kang tanpa winates. Nanging ingsun wis ora bisa kumlawan sakutuwe. Ing arep wis tak paringake dawuh marang Mas Pate Sutarsa. Iki bangsa borong sakutuwe anggonmu pranata praja ngrehake para prabu teng kira kepak iki monggo sesarengan kalian kula nggih pangeran kados pundi ngoten peparang nyun bidal pasilat. Oh iya kula nyun panik iya sun pengestoni dinas. Kawe bombong nanging campur kelawan rasa gitu. Tapi rasa menikah yang sampun menggali, menikah sampun tipun. Penggali akan kalian takkan tahu tali kandang dalam. Namun menggali engkau putro enggalo tipun cerita akan konten rasa nikah. Kabeh wis tak salih suci. Pisahan mung duwe panyakrabawa sing ora-ora kanggo ratu Dimas. Lahir batinku wis tak kosong cake ono sam yo lairku
yo batinku sing tak aturake pinangka talining kekatesanku sing tak tujuake menyang Srirang. Teko panjenenganmu isih ora percaya marang gedine kekatesanku sing tak tujuake menyang panjenenganmu ki piye to wong ayu? Di wae aku ora percaya. Awit panjenengan kuwi saben wanci yamine mesti rawono papan dunungku kene. Nanging yo kene ora rawono taman kene wis ana pirang dina di Mas. Kang mbok ratu kudu priksa. Yang jadi bahan sing kudu tak ayahi ora enteng. Ana ing pasewakan rikala semono panjenengan dalem Kang Mas Sultan. Nate dawuh marga nontran-nontran ana begal ketu kampak sing padha gawe rusuh ana ing wongkon Kasultanan Perimbang. Mongko sumangono aturirke ana patih. Sajak nyenges kawahku. Nyenggol marang rasaku ana ing jroning pasewakan. Piyambake ngendikake yen mesti ana Nara Praja sing mbokongi lelakonku. Atiku krasa kanggo. Dadi gedhe cilike regi ana patih. Duwe pambakwa marang lelakonku sing pancen sak nyatane ya kaya ngono kang. Kabeh mau wis padha dilakoni. Yen Nyai Sanggar Singgih iki mau tenan-tenan tresna karo aku, tetakan kabeh anggone tansah ngatur kaya ngono mau ora perlu dipenggalih. Mengko ning aku kok dadi malapnya niki mau mung tansah kuwatir wae iki kepiye to? Perkarane dudu perkara katresnan. Perkara katentremaning negara, kanggo. Katentremaning negara? Apa panjenengan ora bisa ngrampungi? Negra, jeneng ngalor karo ngidul aturku karo penampaning penggalihmu. Tukule para rusuh. Sing ana ing wewengkon Kasultanan Plembang kuwi kula panten aku sing mandul. Oh. Aku sing migeni. Separo yang rasane atiku. Yen ing Kasultanan Plembang iki akeh rusuh. Kawi bawang bae ing Kang Sultan mesti saya suwe, saya surut, saya suwe, saya gempil. Nah, para kawula sing pirang-pirang yuto tatae mesti gampang ora percaya marang panguwasa dalem Kang Mas Sultan anggone ngasta bengkong pengalaman ing kuring Kasultanan Perimbang. Batinku yen wis para kawula lan para praja ora percaya karo panguwasane Kang Mas Sultan, keparenga Kang Mas Sultan ndang maringake panguwasa kuwi ana tanganku. Ngono karepku. Aku malah saking ngerti iki. Enti Mas iki mau wis nandur pawongan sing besok bantu apa sing dadi kersamu di Mas. Iya, kaya ngono kuwi mau sing tak jaluk. Malah aku bakal matur nang ngersane Kanjeng Sultan. Yen Kakang Patih matur sing maneka warna, mengko aku sing bakal pinter matur nang ngersane Kanjeng Sultan. Aja kuwatir panjenengan. Kowe gusti merayu kamu aku percaya. Aku percaya. Panjenenganmu suwi dening kenyo kang lintah. Kenyukan lantik kang tanggap panggraito. Neng, aku tuh gagasan lampi takon yang juruni ngatiku kanggo ratu. Titakon gana apa di Mas? Sesambungan tali tumali ning katresnanku sing tak tujo ake menyang seliramu iki ora bakal disolono. Ora bakal disolestari. Sebabe? Sebabe panjenenganmu iki garwa dalem Kang Mas Sultan. Mongko Kang Mas Sultan isih jejer muger-muger ngasta bang-bang pengalaman ing kuring Kasultanan Palembang. Nah, iki kuwatire ngati. Di Mas Sanggar Singgih. Yen wis pancen padha dilakoni aku wis niat. Yen di Mas iki mau tresna karo aku gampang. Sedene Kanjeng Sultan kuwi ana aku. Paton, di Mas Sanggar Singgih kuwi ya kudu tresna lan kudu kena tak labuhi. Mengko dhisik ta. Kok njur panjenengan ngendikake perkara sedane Kang Mas Sultan? Gene ora. Apa katresnanku sing ngrembaka tak tujuake menyang sliramu bakal nggawa bebanten. Ateges katresnanku kudu antik-antik bangkine Kang Mas Sultan. Kudu kaya ngono di Mas awet. Dadi pepalangku yen to Kanjeng Sultan ora mati. Mula mengkoning tanganku. Nek perkara Kanjeng Sultan. Nek perkara sedane Kang Mas Sultan. Aku ora meneh. Sebab tau pamake aku iki kadang pedotane susah karo Kang Mas Sultan. Dadi
Sebasang tego larane aku mesti ora bakal tego marang tadi. Ning, nek panjenenganmu nanggung marang sik dari kamasukan, embuh mengko kaya ngopelan kepriku pamrayoganmu, sumangga. Nanging aku ora melu cawe-cawe. Najan to ora melu cawe-cawe, nanging yen aku wis tego patine, yen kenyane iki malah ora lare sedulur lanang, apa ya wis mentolo? Yen to Kanjeng Sultan iki mau sedo di Mas. Penjenengan wis tega. Sedene Kanjeng Sultan? Piye to Kersan? Aku tresno karo Sultan. Nanti aku ngaturake yang katus nangku ora bakal bisa lestari margo ana pawongan kalbu sing dadi eri lan sing dadi pepalanku. Yo penjenengan iki Kang Mas Sultan, sebab penjenenganmu iki garwa dalem Kang Mas Sultan. Wis to, percaya karo aku bakal ngetekke karo Dimas Sanggar Singkih ing besuke jumeneng dadi sultan. Mula nganti aku matur supaya alam sakti mau nggal di sekolah iki ana ngresane mak guru, krone panjenengan ki nggal-nggal dadi sultan. Aku wis tanggap. Aku wis ngerti. Aku wis graito. Yen iku mu iku mesti bakal nguntungake aku lan merayogake aku. Yo. Sabdo ya mukti karo aku. Iya. Saiki tandane tresnane apa wong dikangeni kok malah njur mung tansah sumelang bae. Yen aku wis ngandhakake aja kuwatir ki aja kuwatir ngono lho Ki Mas. Apa kang mbok kurang percaya marang gedene katresnanku sing tak pucukake menyang sliramu. Saben jam 12 bengi aku mesti sowan ning jroning taman kanthi laku detemipan. Ngono kuwi ora percaya karo katresnanku to wong ae. Aku kuwatir lho, priya kaya panjenengan kuwi di Mas Sanggar sing sing kok kuwatirake apa? Ada aning priya kuwi mau yen duweni katresnan karo wanita tak umpamake kembang kae. Kembang kae yen ana kembang banjur diintoki disesep madune. Bareng wis entek madune njur ditinggal lolos. Sing tak semelangi yen ana priya watak kembang kaya ngono kuwi tak njur aku ta sing celaka. Aja kok padha padhakake karo priya sing remeh, sing priya sing lemer. Sing gampang kegiwang marang wujudaning wanita liya. Aja kang mbok aja. Tenang. Ewa diri yang seliramu saiki mundu pandaning katresnan sing tak tujuake menyang seliramu. Ora ketang ololan rekoso bakal tak laksanani. Tak aturi. Ya jadi gawe rekoso mang tresno kok. Kepeksa iki kepiye to? Ya. Aku yo kangen kok di Mas Sanggar sing. Jadi, jumbuh labuh labetmu sing bakal nggawa kurban sisip sembire nyawa sing kok tokake nggon mung nutupi katresnan sing kok ujukake menyang aku kosok balen aku go kaya ngono sisip sembire mesti aku sing dadi kurban. Yo. Mula tak rewangi aku bakal tegel sedane Kanjeng Sultan. Kudu penjenengan yo tegel lantian ki mau kudu sapa sak njabaning Palembang siagake kabeh para kawula aja nganti kuciwa ing nengkone sapa wae sentana dalem aja nganti padha ngerti wewadiku lan wewadi penjenengan tekri wersak jroning kraton tak pasrahke menyang sirah mudine rusuh sing padha gawe rusuh ning sak njabaning kasultanan durungmu menyang aku. Iya Ki Mas. Nanging, njur kapan aku kudu nindakake kewajiban iki? Semoga kesanggonmu bakal ngetake waton aja nganti nyempet lan ngembet marang jenengku ning sakdurunge kasultanan kan. Yen kaya ngono Ki Mas Sanggar Singgih jagakno sedina rong dina mesti aku wis bisa kelakon apa sing didongko. Ayo tenan nek kaya ngono. Peparing aku njaluk pamit bengi aku kudu ngoso ping petani. Iya, sewang-sewangan Ki Mas Sanggar Singgih. Sakat paling paling penolakan sifat tadi. Kok dadi ngono? Kersane Kanjeng Prameswari Malang Rani
lan Kanjeng Pangeran Sandar. Dadi yang tak ngrasakake nalika ning pasewakan kae tenang. Delok kedhep kliringing netra perkara anggone ninangi aneh. Kaping pindhone ngaturake perkara Kanjeng Sultan. Iki wis sepuh. Ya. Aku tadi anakku duweni dadi banting ora enteng ning palita. Dadi keterangan ana lakon kaya ngene iki wis gedek karo antuk Kanjeng Pangeran Sagadi iki kan. Janji sekono aku tak kira negara Rembang bakal kaliyan kan. Harap neng di papan dulu mau aku di papan mau. Oh ya. Pucah kabeh. Hei. Gini-gini, kamu lupa ini. Wah, aku nek ngerasa ke lakonku ini kok malah pegel. Kawiannya wis ditandangi orang yang ngekasan. Atau wis mirosu ini wirit naliko yen aku pas ketemuan lan pirembugan karo Den Mase Sanggar Singgih kae. Awis suwe banget kok. Kok kae tenane iki rembuge wong tuwa. Apa ngajak guyon. Terang rikala ngarep Den Mase Sanggar Singgih kuwi perintah nyang aku lan kowe apa dene prikanca kabeh. Sing kumato ing rembug yen masih Sanggar Singgih kepengin ngebroke panguwasa sultan ing Palembang. Kuwi sing baku. Ayo wis amar aku lan kowe kabeh iki kepengin mentas sangka curangi panguripan kang pancak kebak popo nesto ciloko lan sangkara. Ayo sing bener kalau semua aku yo wis aku on wis tak tindakake rusak katentreman ing kasetan parika ketemu anang tak pateni ketemu wajan tak jamak kawan kang Rabang bayi tak tolong istingarat muntah gawe untran-untran supaya orang tentang kebu sapi tak beradati umat tak ngobongi kebasan wis tanpa bilangan pepati ing Palembang kang dadi pangorbanan. Ayo mien ini dan masih Sanggar Singgih ke supaya arep menai opah. Ana perjanji yang ngerusak ing gegamanku arep digori nganggo duit. Malah-malah awake dhewe iki ya wis kelangan meragat. Aman ora saka mono kabeh kae. Iki miturut pinemu piye Adi Bakau? Apa iki diteruske apa ora? Ayo mula kuwi tatang. Aku jane matakon karo kakang. Ning saiki barus ana jlentre kakang kaya ngono, sithik aku rada ngerti. Mergo wak nalika semono, kakang kuwi memerintahake kanca-kanca supaya gawe kisruh ana ing Palembang. Erodopati, jarah rayah lan sak panunggalane. Ning gak nalika semono durung ngerti tenane iki kepiye perjanjene kakang karo Kanjeng Pangeran Sanggar Singgih. Upamane nalika semono kakang kuwi waloka, tak kira lak ya ora bakal kaya ngene iki tutuk tinutuk. Nek jane iki ya wis to, bakune nek kaya semono aku gelem tumandang gawe iki tengane ora saka karepku dhewe. Mun Den Mase Sanggar Singgih
ayo ing bakune bakal paring kebuleh ing bak pegawean sing tak tindakke. Paling mesine yo wis krungu ta. Yen pegawai kowe tak tindakke, nyatane tak gawe rusuh. Paling kok den mate pagar sing iki kok paling kok. Lali yo Bapak. Ayo wis mulai ngrasak wis. Mulai kok jeneng iki to. Nek tak mau iki tak iki. Ayo, ayo. Lakuku ngerti nek aku kok rasa. Lah ge sampe sugeng to Den Mate. Oleh pamujimu tekaku ning pesanggrahanmu ora kurang suwiji. Wah, kowe kabeh padha sanget. Nggih, pengestu nitung. Nggih. Ayo. Marem aku. Yen aku pinujung ngono ning pesanggrahanmu, getol krompol, getol krumpule kontokan tamu, sayuk, saiko kati, ndayani mongko kinati. Lagi ngerasane opo kita rasa lagi ngerasi ini menikah buatan ngerasi apa lagi buatan-buatan malah kejauhi namu pengendikan ikut dembase rikolo semantan paling jauh datang pulau sang perikonco iya ingkeng sukatres ngamil kekisruh wantening wabengkan kakotanan paling nah menikah sambung pulau tindakan sawet tawis dinten iki sampe kasil namun kok lajeng belas klenas dan masih boten tinggu mriki lajeng kula menika bajeng lajengaken kegiban kula menika lajeng ilmu kaya lajeng kowe kabeh aja padha tuwa gagasan sing ora wae aja duwe panyekrobowo yen aku bakal mblendani marang janji-janji sing tak paringake menyang kowe mboten iki. Nek rene durung ana kerampungan, pakatimu durung bisa rampung. Sebab kere-kere iki tak rungok-rungokake, tumindakmu malah saya mundur. Negara Kasultanan Palembang ora saya keruh, nanging malah saya benih. Nah, ana ing kene iki tipis pengarep-arepku. Mengko gek kowe menyar-menyuri manmu, nggonmu ngetakake dadi bahan saka dawuh. Mengko tenang, yen kowe bisa kasil, gawe keruh. Ketika aku bisa cuman sultan ini kasultanan Palembang, oh, kowe mesti tak jadi hakim partiku. Kowe tak angkat jadi merongko. Kurangkan yang moto yang kasultanan Palembang. Langkah dan katamu, ugo juri kamu. Nanti kowe. Tunggu, kowe. Nanti kowe apa duduk yang sangat tinggi. Jangan nanti kowe juga mencela-mencela orang nanti kuku. Menawi kula mangkih dados patih menika kula anu kula gambar-gambaraken. Ning kira-kira iso apa ora aku dadi patih? Wong kulinamu wing tukang begal ngetu, babah marang wing wong. Kalih pitungane ngriya nek bisa kowe dadi ora padha. Mongko patih iki pantring nayaka apa bisa? Iya, panjenengan menika nggih pilih. Ayo caket boten saged menika ora nggih saking landal. Aku bakal ditaksono. Ya iya. Samong aku jeneng sultan ini kasultanan Palembang, kowe bakal tak tuntun supaya bisa ngetahake dadi bamu dadi wangkaku ini kasultanan Palembang. Mengatakan salah sengipun lajeng kula dipun gawe itu minta menopo dina. Suasana ing kasultanan saya suwe saya peteng. Sebab saiki ingin sinuwun wis miar miyur anggone ngasto bentang pengalaman ing negara bebasan wis kuno dungkan. Wajib, mongko soko pangebangi ikin simun putra dalem sing mijil werdo sing bakat sing kaki ngalur gumanti ning kasultanan Palembang supaya panjongko iki mau tabar dipinter anggon ngetahake wajib ora suwe meneh putra dalem ikin simun bakal undur soko ing pamangan. Nah, ana ing kene iki dadi pamu sing kudu tindakake. Masih burungo anggunu gawe taiko sing supaya jenganti kanjeng pangeran iki teko ning kasultanan Palembang. Wih, cekap wonten kula menawi namung atur kemawon. Nah, sadurunge kowe ngecakake dadi pan petungen
gegamanmu sing podo rusak lan pangorbanan kantamu piro bakal tak pariyoi. Menika kalau mau engkang dereng kula aturaken. Nggih dereng kula aturaken. Iya. Petangan menika kula ngelanjuken dawuh. Menawi dipun keparengaken saben lan yang tumbak setunggal tukel. Menika ayo engkang datang. Sopoya. Apa menek meng 10 rial? Lha iki 100 rial kepasane yen kajongko pangidam idamane atiku oh bakal tak pinangkani. Pinangkani. Pitados. Iki pitados. Saiki sewang-sewangan kowe ngetake di jepang aku tak sumuh oleh tak. Eh, kok sekar payung to. Yo. Tapi kepenak itu, orang-orang ini kalau tidak tetap. Mari siji, kalau aku tutup pulau. Ayo. Wis sawetara taun panjenengan karo aku cuma ndok ning pamulangan luhur kene. Iki durung nate aku kepingin omong-omongan mirunggan. Nglairake seneng-seneng atiku. Lah iki mumpung ana wektu, aku kepingin nglairake seneng-seneng atiku ingkang awujud lan asipat pitakon kalawan panjenengan Mbak Yu Rohayati. Sebuah pitakon ku iki jawaban. Kok ngedek-dek gitu? Orang perlu deg-degan orang yang panik ya? Orang yang panik ya? Kok panik ya? Orang tahu toh? Orang kerja dosa nopo-nopo orang yang nyingkir. Terus tiga orang apa-apa ke? Kue kenom podo urung ake kecekar mangkung. Dengan pitakon di pitakonan yang lumrah. Mungkin kawan? Orang. Disambung yang ngerti. Mbak Yu Rohayati. Apa tau kegayuan penjenengan? Sabune penjenengan ngudi pangerten oneng pamulangan luhur. Kalamun besok wis gentas anggone padha ngudi kawruh oneng pamulangan luhur iki,
apa yang jadi kegayuhane Mbak Yuro Hayati? Coba, aku kepingin ngerti pratewane Mbak Yuro Hayati. Ngono ta sing tak takoki. Tak kira penemumu apa meneh penemuku lan kegayuhanku karo kegayuhanmu iki tak kira padha wae. Nanging kowe butuh ngerti kegayuhan sesuk tembe ngurine yen aku wis rampung nganggonku mudi kawruh iki. Ngerti yo, Di? Sesuk yen aku wis buntas nganggonku nang sukawruh langsung seserpan iki kegayuhanku sinajan aku iki wanita. Nanging kegayuhanku ora bakal keri karo priayi kakung. Lise ngendikane simbah nalika mbiyen penemu ning kakung lan wanita iki siji nalika mbiyen. Nanging yen saiki iki kakung karo putri iki padha wae kegayuhane. Sinajan aku iki mung wanita, nanging emoh yen aku nganti keri karo penemu ning kakung. Upamane yen piyayi kakung bisa ngasta guru, iki aku gomoh yen nganti keri. Sinajan putri, aku bisa dadi guru. Kaping pindhone, upama kakung iki bisa maju ning peperangan, aku sinajan wanita, aku uga bisa ngrampungake samubarang lir apa wae, lan aku uga ora bakal wedi maju ning peperangan. Tak kira padha wae. Dadi kuwi nggo mata. Lah upama kowe piye kegayuhan? Panten isine pasinaon kaya ngono. Setemene nganti ing jaman iki kudune penjenengan karo aku ing besuke yen terus bali saka pamulangan kuwi kudu wani mati ning tengah-tengah kawibawan kasultanan ing Palembang. Saengga bisa mujudake owah-owahaning kahanan ing kasultanan Palembang. Iya, Di. Yen to katujuan lan gegayane Mbak Yuro Hayati kepengin disebut dadi wanita kang utama. Ora gelem keri karo priya. Ketang asipat wanita uga saged manggih sanjata ing palagan wani netesake getih kanggo ngrungkepi negara ing Palembang. Kuwi tegese wanita sing utama. Aku nduwe gegayan kang kuwatok. Yen to bisa aku bali saka ing pamulangan luhur kene ana ing Kasultanan Palembang, aku kepengin madhep dadi priya ingkang patak lan tangguh. Lili, ing atase kawibawan ing Kasultanan Palembang kang diasta dening penyanyi Kanjeng Rama Sultan Datuk Iskandar. Manut saka pepitungan pasinaon pamulangan iki, Palembang banget mundur, ora cocok kalawan ajining jaman. Anu, Hayati. Piye, Di? Sesuk wiwit sowan ana ngersaning guru, kowe karo aku bakal nampa pasinaon. Mula ayo padha mapan, padha sinau. Ayo ayo. Ya wis ayo. Bocah kok men keri. Ayo. Ya iya ya wis ayo tak men keri karo aku kok. Aku bagi aku.
wayah apa wong sini pun lisir kanjeng sultan wis anu yo nyedhaki candi olon inggih nganti ora sombedake mongso menapa ingkang dipun penggali to kanjeng sultan rumangsaku kuwi sunaring gila sunaring pandam lan sunaring pengenge iki rumangsaku kok padha bae. Yen maune kae dahaning taman iki ing pangrasa rumangsaku ing Palembang lan sak kiwa tengene iki ora ana sing memadani cakre utawa wangunan nanging jebul kae dahan iki ora lestari lan ora wanten. Inggih anu Kanjeng Sultan menika sampun kula tawisaken menawi dadi ngresakaken darang njuk. Monggo kula ladosi nggih Kanjeng Sultan. Yen karepe ngono-ngono. Ing wayah dahar iki ya karepe. Ngresakake mundhut dahar. Inggih. Nanging yen wis kok wadeni. Ya nanging kok kula lancuwa jalaran. Rasa iki kok wis ora keplok karo kenyataan. Dispun di to Kanjeng Sultan. Lumrahe uyah pira asing to. Inggih. Nek kok rasane kok dadi kecut. Kula iki ning rasaku kuwi kok malah getir. Dadi kabeh mung sarwa sepo ampang. Ya mung iso ngrasake seneng iki nek teng pira nang sisihku ngono kuwi rumangsaku sawijining prabuke nguripku ngono. Ya jaharan-jaharan kuwi wis anu. Aja tak penggalih tenanan. Dados pundi to wong kula menika ngendikanipun Kanjeng Sultan ingkang dipun tresnani namung kula. Menawi kula ngadhep sira inggih mboten menapa-menapa wong menika wantinipun dhahar to Kanjeng. Malah lali. Inggih kula. Wis aja repot-repot ta. Aja ruwet-ruwet, aja ribut-ribut. Wis perkara dhahar aja digalih. Ngene lho. Inggih. Limang dina lan anyar-anyar iki nika. Mangga menika lho untuk anipun. Apa kuwi? Inggi untuk anu tawi garang. Ya sepen mulai sih. Sak jurni limang dino iki. Kono sasmito ini. Aneh-aneh. Menapa to Kanjeng? Ya nyupeno sing weno-weno. Aku tau nyupeno tadi mantan. Kok wis koyo ngene kok. Rumang saku iki ngimpi tadi mantan. Kalau sing nom. Wong menika namung kembangipun Kyai Sare kok digagas lho kok ya model-model ngene. Kaya ning wong nguwuh-nguwuh ngono kuwi. Bareng tak iling-ilingke to ora ana. Kocok ta nang mak bregeget ning arepan ngono kuwi rumah saku kaya swargi rama kang wis. Oh, inggih Kanjeng Sultan. Mbok menawi menika anggen dinyan ngasta kali bawana menten Palembang menika dipun ayomi para luhur. Wong penyan menika tansah dipun setyani lan dipun dekteni kaliyan sadaya para kawula. Sampun to sampun menggali menapa-menapa. Kula ingkang tansah sumandhing Kanjeng Sultan, monggo kula aturi ngunjuk menika lho kok. Ya. Wong biasane iki ya sok ngunjuk kok ya njur diladen sik nyen ki aja gawe gelo to. Kowe iki kok ya ajek tresno iki kepiye to? Enak kase kowe iki isih mudho karo nang ladene wong wis jambul wareng ngene kok ya lengket bae. Tresno kula menika mboten badhe ica Kanjeng Sultan. Inggih sak wetahipun kula ngabdi kalian njenengan. Ya wong panjenengan anu ya. Tresno kuwi temene dudu karo paning manungsa. Lan tresno kuwi dilairake saka prentuling jiwa. Kowe iki ngopo? Ora ngopo. Kula ngadosi kok nyanyi jos wendi ta? Ra iki anu nek kaya ngene. Aku kata anu kata. Anu pangkerahku iki urut-urutan. Oh, nggih nggih. Mriki nggih. Ya. Nggih. Menika unjukanipun mbok inggih dipun telasaken mangke kula badhe ngadosi sanesipun buah-buahan nggih monggo. Iki mau legi ta? Inggih. Oh, lha ra apa ta? Rasane rak malah getir. Lha wong menika
Nah, iki kok keter to sendi to Kanjeng Sultan. Ya rasa karo kanyatan wis ora cocok. Ya wis wong kuwi lho. Anu. Oleh menehi mbok ya pait ya wis tak. Anu tak njuk. Apa ta? Wis racun sisan apa sembarang sisan amarga saka setiamu wis putu sak pawemu. Oleh mung ngatur kowe tak njuk. Iki Kanjeng Sultan. Sampun to melalui tipon anak kula garwa penjenengan Kanjeng Sultan. Kula ingkang sedhi mati saken gampi. Kanjeng Sultan sak menika tetelo sedo yo kanthi lutah ludiro ingkang kados mekaten. Mongko senajan Kanjeng Sultan menika sampun pikun yen lutah ludiro kados kabeh menika mboten sak mesti. Nganti kaya nudung kowe bisa metek pepestening Pangeran Singatari jagat. Mbok menawa yo pancen iki wis pepesten, garis pepestene Kanjeng Sultan kudu sedo timbalan ngoso dalem pangeran. Ono ing pengayuh. Inggih pangeran. Iye senajan kados menapa tiyang gesang menika mesti sedo. Nanging kang sedo ngaten dipun triti langkung yen menapa anggenipun gerah menika sampun sak mestinipun yen Kanjeng Sultan sarana dadakan lutah ludiro kados kadang menika. Mangkondisik Kakang Pati. Inggih. Aku pinangka kadang taruna dalem swargi Kanjeng Sultan. Inggih. Aku raya. Aku raikah yen layone Kanjeng Sultan arep nganggo di maneka warna kanthi panglitihmu sing akeh-akeh. Sebab senajan dicriti piye wae, setane Kanjeng Sultan ora bakal bisa sugeng meneh. Inggih, leres Kanjeng Pangeran. Leres pangandikanipun Kanjeng Pangeran menika leres. Namung resning sak menika sampun tetelo sedhi. Miturut kawontenan boten kenging dipun triti awet Kanjeng Sultan menika kadang sentono ingkang kewajiban ngrembak perkawis sedanipun. Yen nenging keprajat mbok menawi kula menika inggih dipun parengaken cawe-cawe perkawis menika. Namung leres yen sedo menika badhe dipun penggalih kados menapa kemawon. Yen pancen Kanjeng Sultan niku sampun dumugi garis sing pepesten. Iya, inggih menika pepanggiling kang murbeng dumadi. Iya, mboten badhe waluya malih. Sak sampunipun kados pundi kersanipun Kanjeng Sultan? Kang Mbok Ratu? Iya, Dimas. Supados mboten nambahi rahas lan kerontoran taning penggalih, monggo sak menika layonipun Kanjeng Sultan aki-aki dipun rupi. Iya Dimas, aku ora mentolong. Mulai enggal-enggal dirupi wae, monggo Kanjeng. Manggil nyen Kanjeng Praneswari. Iki
Kanjeng Sultan menika kagungan putra. Inggih Kanjeng Pangeran Alam Shah ingkang sak menika saweg sinau wonten ing pamulangan luhur. Boten wonten awonipun yen utusan satunggaling kawula ngaturi kundhung. Pranipun inggih kaos pangurmat ingkang pungkasan awit menika ya putra ingkang saestu ingkang gadhahi kewajiban wonten negari ing Palembang mriki. Nek saka panemuku ora perlu sebab ing antarané kerajaan Palembang karo Pamulangan Agung kuwi aduh dadi apa kunarpane ing sinuwun kudu nunggu kondure Alam Shah saka ing Pamulangan sepisan kaping pindhone apa ora bakal ganggu pikirane Alam Shah bocah sing lagi nedeng-nedeng sinau ana ing Pamulangan Agung. Mboten nggih Pangeran, kula aturi menggalih kanthi weninging penggalih. Yen nyanyi toto keprajaan menika sampun mboten dipun anggih wujudipun kula mboten tumut cawi-cawi perkawis panliti. Namung kula nyataken sak menika minangka kulawarga. Yen ngantos genandika nyupekaken lan mboten ngaturi kunduripun Kanjeng Pangeran Alam Shah. Menika mboten jumbuh kaliyan kersanipun Kanjeng Pangeran. Yang kula mboten dipun parengaken cawe-cawe menika. Nek pancen kuat panyuwunmu supaya ngaturi kondure Kanjeng Pangeran Alam Shah, mergo kudu nakyunake pangrukti layone kenromo. Inggih. Yo. Yo, tak rilani. Inggih. Lan matau marang para nayaka sing patut dipercaya supaya lumawat ana ing Pamulangan Agung, perlu ngaturi preso Kanjeng Pangeran Alam Shah. Yang kengromo situ. Dari sendiko badi kulit tindak akan namung monggo disin dipun prayogi akan dipun papan akan ayo timan ayo timan kaya kok ora mungkin matiku. Toto dinan. Ora ana sing. Yo rasane gale sing werna-werna sing disusuwun iki supaya nggone padha sinau iki bisa rampung temoto nganti apik. Sliramu iki ora usah menggale sing werna-werna. Yen arep ngrasake dal, mengko yo aku sing ngadeni apa lek kecik, apa lek langsung. Iya ta, Lek? Nggih, malah nek dalu kula ngimpi ya. Mimpi apa? Mimpi dimut ledus. Mimpi kok dimut ledus ya, bako nek omahmu iki kedalan-dalan. Ana sing liwat. Ana ngimpi kok dimut ledus kuwi kira wong to. Nggih. Gek wedhus iki gek sepira ngono. Wedhus abang. Omong kok sak enake dhewe ngimpi kok dimut ledus, mbok kaya aku kuwi. Ngapa le? Orang ngimpi. Aku kira-kira dino kuwi yen dahar kaya kaya keselak-selak unjuk keselak-selak ngono kae. Heeh. Dahar kesasar ngono kae. Rasane aku ora kepenak oke arep ana wahana napa ta. Yen ngono kuwi anu kok ya lek ya kena diarani diarep-arep sedulur-sedulur ngono kae. Ya to ya. Ya tan kontrakane kan. Heeh. Ya wis padha kan ngono to. Mulo yen arep dahar dina ya tak aturi nyebut. Kulo suwun kanjeng Pangeran. Iki bocah. Kuwi Mantri, Kasultanan Palembang. Iya, terus saudara.
Romo Sultan Sedap. Romo penjenengan sedo nanging kenging menapa enten putra kula mboten saged anung kuli ing atas pun kula menika putra gandal tukar sepung kerciwaraga kula nanging sedo kula mboten wonten upami atawa kedah anrupi ayon penjenengan cuh Romo. Ya Allah, ini sedikit tentang tuan mamah kuruh. Mbak Yuruh ayat. Dimas pengiran alam susu, Mas. Tak teman lampan. Kerenya kurang ngerti aku langkowe, Dimas. Saupamane toro moki satrungi sedo kerasan tergini ora utusan marasasan jeneng kawula sumusuli kamulangan luhur. Kulo kanthi iki Mbak Yu kecik markom nggih. Romo Sultan Sedo, sedo dadakan manut isi wingi wolo. Kowe temen ana ngersani Maha Guru. Aku aturno, aku suwono pamit. Iwit dina iki aku ngersakno daya-daya kondro ning Palembang. Syukur aku bisa enggal andenangi diseme Romo. Aja nganti katungko. Mengko kebacet di peta aku rapi somit perso. Nggih sampun gelar Romo. Ayo Mbak Yu. Samudra Palembang sumerep-sumerep kathah tiyang ing badhe ngangkat dedamel dhateng kula wapati. Inggih, nggih. Upami mboten wonten
Wah pakai sultan sehari. Kulo mesti sampun jemukin pecah wonten papan mriki. Pecah kesanging kalmo menungso menika gumantung dening pangeran ingkang sipat adil. Pramila kulo menika namung kanthi lantaran nggih. Inggih, sampun nampi anggen kulo caos senawala. Sampun sampun kulo tampi kanthi menika kulo dere-dere enggal kepengin sumerep kunarpanipun Kanjeng Rama Sultan. Ingkang sampun pecah kenging menapa Rama Sultan sedo dadakan menapa sadayipun boten kepareng kinten niwala dhateng kula wa Sultan. Nggih Kanjeng Pangeran. Penggalihipun kula aturi nentremaken rumiyin. Awit negari ing Palembang kesaputing mendung ingkang lelimengan. Kula boten saged ngaturaken ingkang trawasa sak menika. Namung kula suka pamrayogi dening Kanjeng Pangeran kunduripun mandhi sak lebeting kraton kula aturi ngatos-atos. Ngatos-atos iki. Awit Rama dalem mila inggih kepara saestu sedanipun karana dadakan. Malah ingkang kula awuningani kanthi mripat kula kalih. Sitanipun ingkang Rama sarana lutah lutih. Ikih lajeng pepetangan ingkang kados pundi kula nyadawi ing atus-atus menika. Mbok menawi sareneng jenandika sampun akhir diwasa sampun cekap. Yuswa. Perkawis ngatos-atos samu barang menopo kemawon kula aturi njagi karibawanipun Kanjeng Pangeran upami wonten akalipun kula saged suka pitulungan. Angin perkawis alusipun kula mboten saged njagi kawujudanipun anggir Pangeran kejawi namung jenang diku piyambak. Dados sedanipun kula kedah ngatos-atos menawi cumanduk wonten salebeting dados loya ing kasultanan Pangeran. Inggih, mboten napa wae. Sampun cekap atur ngatos-atos ngatos-atos. Monggo sesarengipun dhumateng kasultanan. Tresno kawuningan Kang Ratu. Sowan kula menika mbeta pangunu nekunek. Enging badhe kula aturaken mongsanipun Kang Ratu. Pumpung menika mboten wonten tiyang. Iya ya, Dimas. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula badhe ngiguh. Nyegat alam sah. Wangsul saking pamulangan dumugi paringga. Kulo sampun ngrakit sedaya para wadya tindak sandhan kulo kanthi kegiatan ing gedamel. Iya, ing pangangkah supaya saged nyegat lampahipun Pangeran Alam Sah kanthi badhe dipun kenterjaya. Nanging ing dadosna kawuningan kang. Piye? Lampahipun para prajurit sandi enging sami siap-siaga ing gedamel badhe ngadang lampahipun Alam Sah. Keterambul poro prajurit Bayangkara ingin sami badhe metuk kunduripun Alam Sah wonten ing kerajaan Kelimbang. Dados tawur perang. Nah, peperangan menika wau. Prajurit-prajurit sanding sami metu dedame, sami katertundang memengsankan prajurit Bayangkara ingin sampun siap sedaya dedame ugi saking kerajaan Kelimbang. Nah, ingin saking menika kula matur wonten kangge Ratu. Pilih angin kulo badi ngada ini ngak mejai Alam Sah tabar mboten pikantukan. Anjir tiya Dimas. Lagi kita takkan menikah malah kulo Kang Bobo. Ayat yang bisa ketemu Alam Sah merah Dimas tangga tinggi.
sinau sengaten sampun boten kirang-kirang anggen kula ngigo nanging nyatanipun boten saged kasil alam sampun saged mungkinipun pecah kula malah sak menika pasrahaken kanggo ratu rening mangkinipun menika alam sah badhe wangsul wonten ing Palembang layen alam sah menika timbul wonten ing kerajaan Palembang menapa boten badhe lajeng tabar jongkot jangkaning manah kula anggen kula badhe nglenggahi dampar kasultanan Palembang kanggo ratu. Ora bakal sabar. Dimas Anggar Singgah tetep bisa jumeneng dadi sultan. Kanthi dasar kados pundi, Kang Bu? Mangka sakundure alam tensah aku kang bakal ngrenah patine alam. Kang Bu Saga. Aku saguh ora wurung bola-bali ya aku ta sing arep tumandang gawe. Ning bendang ingin jumeneng pramis babari wonten kraton Palembang sinten menawi mboten panjenengan? Pancen bobote aku tresna karo Dimas Anggar Singgih. Wis, saiki ora usah kuwatir. Aku mengko kang bakal mateni sak baline alam sah. Nah, menika dayaku, Dimas. Rening mboten dangu malih. Pengiran alam sah mesti badhe timbul wong salebeting kedaton ing Palembang pranila ing menika. Kula keparang sesingitan saking sakotaris nyemanggaaken anggenipun badhe ngiku. Dateng pecahipun alam sah. Nanging tak jalan pun kanjeng Rama Sultan tetep Iskandar. Oh ibu. Nggih, Amsa. Kula nyuwun pangapunten. Sawang sultan saking pamulangan dereng nate sowan wonten ing ngarsanipun ibu Malang Rani. Namung sawetawis dinten kula pilalu wonten ing papan pasaranipun kanjeng Rama Sultan Datuk Iskandar. Kados-kados sampun pepes kula mboten gadhah daya. Awit-awit sesanggen gesang kula sak menika sampun raos gesang lawa sampun mboten gadhah rama malih ibu. Nggir alam sah kabeh mau dadi pepes tening Gusti Kang Kuwasa. Alam sah aja mung tansah gawe sedih. Yen ibu mono jane yo mung tansah peteng penggalih. Nanging jur piye meneh alam sah. Sing wis yo wis. Saiki wae alam sah mbok yo wis ora menggalih kang rama sing wis ora ana. Nek malah ngribet-ngribeti ramamu anggone sowan ana ngersaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Wis kening kados pundi malih. Kula mboten saged ngitali. Ras kula lumas tumlawung manah kula ibu. Ing mongko menawi to kapinujen wancing kados ngaten kula asring katimbalan wonten ngarsanipun rama kaparingan dawuh ta pitutur kathah-kathah. Nanging wiwit dinten menika kula sampun mboten menang nampi dawuh pangandikanipun kanjeng rama. Sinten tiyangipun kancing pembetul sangat angklong yang mana katus kulo meniko ibu. Ger alam sah ibu rama itu nanging yen biyen mono ramamu isi sugeng alam sah tansah ngati kalem nanging mak kodo wae tong ger nek ibu iki mau njur kagungan putra alam sah ngati ngalem karo ibu. Ibu bakal ngudaneni apa ngersakne dar, apa ngersakne unjukan, apa ngersakne cangkromo, ibu tansah ngudanene pamundute putra. Mboten ibu, kula sawetawis wekdal menika pesasat mboten kolu. Menawi kula ngersakaken dar mboten nate kolu. Unjuk waris sak tetes bebasanipun namung kandhek wonten ing kundang kula. Awet kula namun tansah imut romo
bisa mboten gadah ibu, kersa mboten gadah Rama. Sang kula-kula. Ku jenenge yen kaya ngono alam sak njero ranaku yen aku iki mau jatine ibumu. Sinajan aku ibu ana arane nanging aku tresno karo kang slira alam sak. Aku ora mbedakake yen alam iki mau tresno arane. Inti sembah sewu nuwun ibu menawi estu kancing ibu tasih wonten kaos tresno ingkang tulus lan bagus dhateng kang putra kula. Mula saiki ibu kepengin banget dar eto bebarengan karo alam sah. Saiki ibu dhewe kang ngadeni kilo unjuk aneh lan jarang alam sah. Ayo bareng-bareng padha dari toji. Ibu kaya ngopo rasane supaya ilang peteng penggali ibu gantine ya mung putra ya. Tinggal tinjuk ya. Iya bener banten nggih ibu. Kula dereng kepengin nedha. Kula dereng kepengin ngunjuk ibu. Aja wangkal-wangkal alam sah. Ibu kepengin banget ngadeni putra ngono wae kok ndadak. Kau juga weku tiba penggali ibu yang gak diunjuk. Kamu, apa darbi sih? Iya. Yang selama ini pun ibu peparing jaring nate kulo tampi. Mesti kulo tampi ganti remening mana. Nangin menikau danyun pangapunten sepisan lagi ibu. Kulo jaring ngerasa akan dahar, kulo jaring ngerasa akan ngunjuk. Danyun pamit umian ibu, nyun pangapunten gak ibu. Nggih nyun pangapunten, nyun pangapunten. Gampang nengangil. Kentai ono mayar. Ketinggalipun ngelupa dan gampil. Penjenengan yang pancah caket kalian pengen alam sah. Lansak dawuh pangandikanipun penjenengan mesti baditipun kegoti dengan alam sah. Neng ketoke. Nyatanipun piambaipun langkot. Mboten dahar soyo menopo yang datus atur penjenengan, dawuh penjenengan. Nah, ingin sakin menikung? Sak menikung ngaten kemauan kanggo. Menawi ngerenah pecah ibu nalam sah mboten saged kajongko menika sak menika wonten mergi sanes dalan liya rening Palembang sak menika kumplang prayoginipun kula ingin kedah jumeneng ratuun kraton kita jumeneng dadi ratu nalam sah isih sugeng kula badhe mundhut rilanipun manahipun pun nalam sah supados kula makili saking sawetawis wedal wonten ing Kasultanan Palembang. Anjur alam sah yang ngono nak sak terus ora bisa mati. Menika mangke menawi kula sampun jumeneng ratu, panguwasa wonten kula kanggo. Oh iya. Biyen kaya ngono, aku banget tarudu. Anjur kersa menika ngaten kemawon. Alam sah kula aturi nimbali yo mebet wong salebeting. Taman menika mangke badhe kula cak rembakan pumpung boten wonten sinten-sinten. Kaya ngono. Kanjeng Pangeran Sanggar Singgih yen ora kleru dina iki dina pisuwanan inggih mesti rang sasi sedane ing sinuwun nganti tekan titi mung saiki yen buku perkawis sedanipun Kanjeng Sultan Datuk Iskandar manah kulo teksih lemah-lemah ngimuti kaluhuranipun Kanjeng Sultan Datuk Iskandar ingkang semanten luhuripun teko sakmenika sedo kanthi dalakan ingkang kados mekaten nggih Kanjeng Pangeran. Iye sampun sakwetawis lajeng abdi dalem kawula dipun timbali sarana wonten Pasiwakan Agung menika tenanipun menapa pancen saking cubluk kula
menopo kados pundi kulo dereng mangertos wigatosipun nggih. Memper yen sliramu durung ninga. Apa sing dadi kersaku? Aku nimbali kabeh Purnayaka munggah menyang sliramu kakang mati. Lho niki. Ketang welasku marang kabeh Purnayaka mudune para kawula sing pirang-pirang yuta tataing kasultanan Palembang. Margo ora ana ratune wis pirang-pirang sasi. Lho niki kasinggihan. Kang iku aku bakal mundut ikhlas penggali anggir pengiran alam sah. Aku sing cuman tok arep makili jumeneng ratu onuing kasultanan Palembang. Arep ning sliramu iki nendio mantri pangarsaning projo ing kasultanan Palembang, aku mundut pamrayoganmu kakang. Matur nuwun. Yen kula titi mongso menika dipun timbali minangka pepatih negari ing Palembang. Iya. Ingkang wigatosipun ngrembak perkawis kumplanging negari ingkang sak menika mboten wonten ingkang jeneng. Kersanipun Kanjeng Pangeran Sanggar Singgih badhe mbiwarakaken. Kanjeng Pangeran Sanggar Singgih jumeneng wonten ing Palembang mekaten. Nah, kaya ngono kersaku. Keparenga kula munjuk sakderengipun yen wonten tumpang suh atur kula mugi tinebetna ing suker sakit ing penggalih tenanipun kula aturi menggalih ingkang pening rumiyin ya. Mbok menawi abdi dalem kawula kepatihan mboten matur wonten ngersanipun Kanjeng Pangeran Sanggar Singgih. Rening jenang dikomuniko satunggaling pangeran Sentono mangertos pepasing negari. Kekancinganing pustaka aja negaring Palembang ugi preso. Mbok menawi mboten sak tentonipun yen jenang diko badhe jumeneng wonten Palembang nggih. Mumpung dereng kawuningan dening para nayakaning projo ingkang mangertos tata cara menggah jumeneng nata wonten ing Palembang mriki. Pramilo di dalam Paulo munjuk kulaturi menggalingkan peningruin. Nek tak rasa-rasa keaturmu iki mau setitik rada nyentik karo taling aku. Kowe mung palungguhamu pepatih nanging kowe malah mulang muruk karo aku. Upama kowe ora ngerti ya krungu, upama kowe ora krungu ya weruh. Yen Kasultanan Palembang kuwi tilaran dalem swargi Rama Sultan sing wis dinempono ing ngene. Wedene Kang Mas Datuk Iskandar jumeneng sultan ana ing kerajaan Palembang mono, kuwi gumanti pelenggan dalam Rama sebab Rama sedo. Lan panjenengane Kang Mas Swargi kuwi kalebu putra sing mijil wedo. Karena ini telah mendalam Romo Swargi ini mengoro yang antaranya aku karena penjengani kamar yang di nempono yang angin mongko saiki kamar Sultan Iskandar Wisido apa orang kudu aku yang kudu jemin ratu ini kerajaan Palembang Ger, saya mau lepat nyumpang abun dan kula ambali atur kula Buk menawi menopo ini namun saking jubluk kula angin kula matur menopo kardus kundi kula kok kirang kedugi ngata liye kulo mangertos negari ing Palembang menika kalenggan pepatih menika yen narendranipun boten wonten menika minangka wakiling ratu ingkang nindakaken kewajiban menika mesti patih ya wakil titi ratu lha yen menggalih bab jumenengan menika sampun wonten garisipun. Menikah bahwa santun dikun menikah akan swargi yang romo sedo ingkang gantos putranipun. Lah sak menikah Kanjeng Sultan Datuk Iskandar sedo menikah lak toto caranipun ingkang gantos ingkang putranipun. Anu kuwi lak merko aku minggalih yang pangeran alam sak kuwi durung yuswa lan durung kena dipercaya anggone ngubengake jantrane pemerintahan ning kerajaan Palembang. Nggih, saged rening teksi timu. Namung sedaya nayakaning praja pepatih
Nayaka Wolu Bupati Kawandoso tata itu. Menika menapa kidanipun mboten rempak kateng remaning negari saupami Kanjeng Pangeran Ndereng saged ngecakaken perkawis jumeneng ratu. Sepisan tanggal jawab kula, dinandika Pangeran Sentana ugi gadhahi kewajiban. Menapa inggih negari Plembang semangke badhe wonten dredah wonten geger kasaranipun. Menapa inggih Kanjeng Pangeran Sanggar Singgih eco kangeca namung lenggake mawon. Boten saged cintatus mekaten. Inggih tanggal jawabipun para nayakaning praja nggih. Boten gumantung narendranipun. Ateging negari menika yen gumantung narendranipun badhe risak. Marga aku ngatirake yen nganti ana babab sing ora dadi pepenginan. Marga dheweke isih timur iki. Sopo sawetara aku ngarep mau wis ngendika yen aku iki mung sak perlu makili. Makili Pangeran Alam Sah sing metu iki durung mumpuni. Ah yen perkawis wakil nggih. Sampun ngantos diwarakaken jumeneng nata. Menika saged. Sampun dipun iki lho, kula menika sak menika tetep kepatih wonten negari Palembang. Inggih wakilipun ingkang sinuwun ingkang sak menika dereng wonten ingkang jumeneng. Ayo nampung wakil kita mbuyi sami-sami monggo nyengkuyung ateking negari ing Plembang sampun ngantos wonten rubido menopo mongko sasaringan kalan kulo manggaping para nayaka praja. Menurut bapakku ini ngenti ratu ratu di biyo wara akedan apa kue teh mboten ngaten nggih sampun lajeng kesekso duka kalan ingkang bapak no mboten lho menika namung ngaturaken pamrayogi yen ngantos rembak kemenika kedarung-darung kapireng dening sak jawining rangkah negari Plembang wonten dredah ingkang dadosaken dredah kita namung kawula utawi minggahing para nara praja langkung-langkung Sentana menapa mboten badhe lingsen sedaya nek tak pikir-pikir sing tenang sing glandang tarang saka pucuk iki malah kowe kok teh dasaripun kados pundi kok kula sing duwe panguwasa kuwi Pangeran Alam Sah nggih lawaton Pangeran Alam Sah iki mung kotak pundut iki rila. Iki kowe nayaka lan ora praja ora bisa melu tawe-tawe perkara iki. Ngerti kowe? Lho, kula menika pepatih. Yen kula tesih dados pepatih wonten Plembang, mboten saged kok kula mboten kenging tawe-tawe katentremaning negari menika perkawis negari nggih. Sampun dipun anggep menika alit. Perkawis negari nggih menika. Senajan iki perkara negara. Ning yen Alam Sah iki maringake. Muntur siye karo aku. Kowe ora kena. Lah mekaten menika ora namung pangandikanipun Kanjeng Pangeran Sanggar Singgih. Yen mila kepara saestu Kanjeng Pangeran Alam Sah maringaken. Monggo, kula mboten badhe wenang cawe-cawe. Namung yen perkawis kalibawan kula pepatih diputesih dipun agem, kula tesih nggadahi kewajiban damel tentreming negari nggih. Sing paku saiki Alam Sah inggih. Rening saiki priyayine uga ngadep ning pasilatan Alam Sah perutakan. Nah monggo anggenipun badhe ndamel monggo nggih. Mun wonten dawuh pangandika Paman. Ana rembug diya dinya kaya ngene kok sliramu kendel wae iki kersamu piye? Kan sliramu mesti wis mireng lan wis prek sapa sing dadi sen-sening penggari. Eh sampun Paman nyuwun pangapunten. Ingatasipun kula menika pinanggih nempel mboten paning nyaruwe anggen tenan dalem sami wawan pangandikan kan Bupati Sutajari. Nanging sak menika gumathok ing pangandikan kula sampun saged nampi. Mo Bupati Sutajari kados ngendi nggih? Sampun to, Mo. Wong keparungan kersanipun Paman Pangeran Sanggar Singgih menika nyatanipun menika kiprayogi sae tegesipun. Menika mboten ateges paman menika badhe dagah nguwasi negari Palembang mboten nanging namung sawetawis wekdal menika namung warnen benjang menan kula sampun akhir dewasa mesti kemawon kaibahan Palembang menika badhe kaparingaken kula nggih pangeran dados keteranganipun nanggir Pangeran Alam Sah menika maringaken perkawis ingkang badhe jumeneng wonten Palembang menika ingkang paman maringaken. Eh kados pun dikulam beten marengaken jeneng menika sulihipun Kanjeng Rama Sultan Dados Kandar Suwardi menika rak bapa paman kula. Wah nggih. Yen angger Pangeran Alam Sah menika marengaken kula mboten saged cawe-cawe. Namung yen wonten menapa-menapa negari ing Palembang nggih kula mboten cawe-cawe.
Sampun. Sampun ya. Sampun. Ini lega. Aturi preso. Ora perlu menggarik jengkare Patih Sultan Sari. Sing wigati sliramu kuwi putra dalem swaging sinuwun. Mongko kowe ngerti yen aku iki rayi dalem. Ateges kowe iki uga putraku. Kasinggihan. Ing antaran sanggar singgih karo pangeran alam saiki banyu pinerang upamane. Senajan dibelok kaping 1000 sedina ora bakal bisa pisah. Ora bakal bisa pisah sebab kowe kuwi putrane Kamasku sing swargi. Kasinggihan, Paman. Nah, kang iku yo, Ger. Rening saiki wis tehno. Sliramu ngaturake panguwasa ing Plimbang kok aturake karo aku senajan mung sartara. Mengko biyo warakno marang Purnayaka. Yen saiki Plimbang wis ana ratune, ya aku sing jeneng ratu ngesui kabeh Purnayaka lan kawula. Dadi kula staken sadyada pangandikan nipun Paman Sanggarsing. Lan dina sing prayoga bakal tak pahargya kondurmu saka pamulang. Oh, makasih sembah sewu nuwun kanjeng. Keparu ing jan sanggarsing. Para kawula ing kepatian ning menawi kula dangunna namung tansah kendel kemawon kula menika kok tumut sisah. Ya sing bisa anggen ngomong marang putramu. Inggih. Sebab kuwi bocah wis gedhe. Inggih. Lan aja nganti gawe kagoling bocah ya. Inggih. Heeh. Lah menika monggo nggih, lenggahipun dipun prayogi. Inggih. Monggo nggih, rengkeng prayogi nggih. Oh nggih. Pangabdi kula katur penyanipun Wapati sekalian. Inggih, inggih kula pamit. Boten perlu ngaturaken bakal bekti kalian kula kemawon mugi sampun. Kula anggap njenenganipun nika piyantun sepuh. Inggih. Kedah kula ajeng. Inggih, inggih, nggih. Matur nuwun. Salajengipun Bapakte menika wonten kawigatos sanestunipun kula karaya-raya suwun wonten ing dalem kepatihan menika. Lajeng wigatosipun menapa nggih? Menika rak ngaten to, wa. Kula menika narika wonten ing pasuwanan nika ngun Bapakte. Kaya-kaya putung ing panggalih los ngetan popo-poyan sepisan kaping kalipun menika wonten dawuh saking ngersanipun Kanjeng Paman Sultan Sar menapa inggih boten sanes pargyan ing ageng menika ngersakaken supados dipun wontenaken minangka panglipur pelangan budaya sak pikiripun. Ing mongko nangka semanten kula sampun janji menawi kula ingkang sagah badhe madhesaken minangka kangge isian-isian ing pahargyan nika ingkang awujud wangun budaya sak piturutipun. Kula nyuwun pamrayogi wangun budaya menapa ingkang pantes dipun trapaken wonten ing pahargyan pandhapi Kasultanan Palembang menika wa. Ngeten nggih. Tenanipun manah kula rumaos kok. Ing atasipun kula menika satunggaling pepati.